dino masak kok kulup ngene iki yo ngene iki lek blonjo kurang ngene iki. Satramane. Untung aku iki neriman. Gak ngono. Kapakno. Dek. Kopi ini mau terlalu jadi dek kopi ini dek. Gula kopi. Gula kopi nih warung ngono lho. Wong wis dikandani gula kopi nih entek, wis aja katik ngombe kopi-kopian. Arane darah tinggi. Nah, aku ya ora ngopi, ora greng lah, Dek. Dek ya opo sih aman niku? Ya wis tukuan di warung kono, wong wis kandhani entek ket wingi wis entek. Kok hemat ngono lho. Ngopang ngopi ae. Duh, Dek, lek entek mbok tuku, beli. Iki lho moto wis merepet iki lho. Hah, ya wis kene dhuwit kene. Dhuwit. Oh, iki tak kei dhuwit ora jalak-jaluk ae. Ya lek bang berjalan aku, ATM berjalan. Dhuwit kari ngetok, dhuwit kari fotokopi. Oh, ure. Ya lek dhuwit iku didekem di isor bantal rantai. Batasane dhuwit 20.000 iku lho diundat-undat sampai sak prene. Oh, gemangan sedina iku ya kurang. Temenan tadi kopi ini entek tadi. Astagfirullah, entek kakandang, entek wis ngombe banyu putih kono lho sehat kok manut Pak Dokter ta lah. Wong angel kandhanane angel. Kok kopi ae. Temenan ngombe banyu putih Adik. Wis iya iku sehat ta. Takonono lho Pak Dokter iku gak oleh kakean kopi. Wis iku lho banyu putih mbok sak gentong ya wis umbe-umbe yo gratis. Kurang kok tak godhokno maneh. Lek kopi lah, lek banyu putih yo. Kan seger sih kok kandhane. Aduh, Dek. Wong ngelak ku yo ngombe sembarang diombe kok protes.